Bismillahirrahmanirrahim. Min ajli dzalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati tsumma inna katsiran minhum ba'da dzalika fil ardi lamusrifun. Min ajli dzalika krana sebab min adli dalika krana sebab matenine Qabil. Ini dosa pertama pembunuhan. Min adli dalika sebab krana arai sebab matenine Qabil ning Habil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing kotel sapa Qabil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing kotel sapa Qabil. Katabna ala bani Israila. Katabna mongko mesthekno ingsun. Mesthekno maksudnya memutuskan dados keputusan hukum. Katabna mongko mesthekno dadi hukum ingsun. Ala bani Israila ing atase bani Israil. Tak putusno rupane ana keputusan ngene, annahu mangqatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Annahu sak temne kelakuan. Aisyah anu dise kelakuan. Man desapane wong yu qatala iku mateni sapa man, membunuh sapa man. Nafsan ing nyawa. Oleh mateni nyawa wong liya biwiri nafsin kelawan sebab tanpa ana pembunuhan. Ki mateni sing gak atas nama kisos. Biwiri nafsin kelawan tanpa sebab mateni. Jadi mateni wong tanpa sebab hukum kisos. Ekot lihat tegese mateni nafsin. Al fasadin fil ardi utawa krana tanpa kerusakan. Al biwiri fasadin mata ini sing ora ana krana sebab kerusakan. Atahu kang lakoni sapa maktul hu ing atahu kang lakoni sapa maktul sing terbunuh hu ing fasad. Fil ardi ing dalam bumi. Min kufrin saking kekafiran. Min kufrin bayane saking kekafiran. Contone fasadin fil ardi min kufrin saking kekafiran. Auzinan utawa perzinaan. Alqat itoriken utawa mutus dalan. Begal karo wong Jawa iki kuwi nak manane alqat itoriken utawa begal. Aw nahwihi utawa sepadane ikilah kafir zina lan qat itoriken. Faka'an nama qatalan nasa jami'a. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong. Anna saing manusa. Jami'an kelawan sekabian. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong anna saing manusa jami'an utawa kelawan sekabian utawa khalis sekabian. Jadi karena dosa pertama wingi mun diceritakan Qabil mateni napa? Habil. Jadi pembunuhan satu orang itu dianggap oleh Allah sama dengan membunuh manusia semua. Faka'an nama qatala nasa napa? Jami'ah dari mateni wong sitok niku padha dianggap mateni wong napa? Sak donya. Begitu juga nglakoni dosa sitok nggih padha dianggap nglakoni dosa kanggo sak napa? Donya. Jadi ini mun keputusane pangeran min azza zalika katabna ala bani napa? Israil. Ya sebab itu wonten dawuh dari yang paling rawan nggih kados kula, semua yang pegang otoritas fatwa nggih. Nggih. Terus mata ini itu ada yang fisik. Kados kula nyuduk Zaid itu fisik. Artinya saya membunuh, menembak, membunuh nggih, bacok, nyuduk niku fisik. Ada yang membunuh karena fatwa. Misalnya aliran ini sesat. Muhad darun damuhu, maka darahnya napa? Halal. Dan itu yang rawan itu ulama. Atau DPR. Pokoknya yang pegang napa? Keputusan, yang punya otoritas, baik itu formal kados DPR maupun fatwa. Sebab itu pembunuhan itu kalih gitu. Imma itu tadi fisik, wa imma bi fatwal ulama. Kados fatwa sing berbagai napa sing nate terjadi zaman Husain Al-Halad
Zaman Husain Al-Hallaj itu beliau melakukan aliran wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Zaman itu banyak ulama fatwa nak Damu Husain Al-Hallaj ini muhaddar. Akhirnya gitu pateni dihukum panjang. Terus teng Indonesia diulang zaman Siti Jenar. Siti Jenar dianggap sesat oleh Wali Songo, terus wonten hukum nopo panjang. Karena tragedi fatwa ulama yang begitu itu banyak. Mulai Sunni ngalalo dari Syiah ngalalo dari Sunni kados teng Irak dan sebagainya. Niku terus nglahirno generasi sekuler. Sampeyan tak cerita. Jadi sekuler yo nabi ya. Jadi tidak semua orang salaf itu baik. Sekuler yo nabi ya. Mergo dalam hal beda pendapat. Iku rapati dhe akibat nek wong Islam pahami sekuler. Dalam hal beda pendapat tak sebutkan nggih niku aja nganti salah paham nggih. Dalam hal beda pendapat. Iku apik wong Islam modern. Ciri utama Islam salam nek beda pendapat terus muni halal darah. Mun iki Madura beda partai halal darah. Beda organisasi NU Muhammadiyah halal napa? Darah. Niki ngomong sensitif. Kulo matur ini di depan Tuhan. Itu kenapa Allah nggawe zaman akhir kata Islam sekuler, Islam modern. Karena dalam hal fatwa tentang dam itu baik Islam modern. Dalam hal, tak sebutkan masalahnya, dalam hal. Kau nak nuruti wong salaf, itu kita gegere ra karuan. Selasa apa wingi badane Senin apa Selasa niku momon muat kiai teng daerah kula sing bodo Senin jahanam wis biasa. Nah niki teng daerah Rembang lumayan ketambahan kiai-kiai fasik kaya kula rontok gaul. Di pendapat serapati jahanam jahanam. Mergo tragedi Dam itu dimulai. Kalau tak cerita sejarah. Tragedi Dam itu dimulai era Utsman. Banyak ulama yang meyakini Utsman itu salah. Karena ketika Utsman itu mengangkat banyak kerabat jadi pembantunya, jadi pejabat. Akhirnya atas nama teori itu juga membunuh apa? Utsman. Terus diterusno zaman Ali mbek Muawiyah. Pro Ali menghalalkan darah Muawiyah, pro Muawiyah juga menghalalkan darah Ali. Terus begitu. Sampai diakhiri zaman periode Timur Leng. Timur Leng niku raja Islam. Saya yang pertama saged mempersatukan raja-raja sing pisah. Tapi di kebijakan sadis sing gak sesuai garis ini dibunuh. Niku sak periode Ibnu Khaldun. Terus tragedi-tragedi itu karena kebanyakan pangeran juga sirine sepundi damel Islam sekuler. Islam moderat. Dalam hal fatwa dam itu memang baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan, paham Mustafa itu salah paham. Dalam hal menyangkut dam, niku baik Islam modern. Karena Islam modern cenderung mengatakan beda pendapat itu biasa, hal yang lumrah. Kowe ngono, aku ngene. Nah Islam ekstrem mesti boten. Ono kancane salah utawa padha kiai ini salah nak darani gak janam gak marem. Nggih boten. Kowe bodoh Selasa, gak monis Senin sesat gak lega. Nggih boten. Kowe beda pendapat gak monis napa? Gak lega. Ono kiai Golkar kowe PKB, gak monis gak lega. Kiai PKB ora monis kiai PDI boten napa? Boten lega. Tapi kalau Islam modern kecenderungannya ndak. Karena itu tadi dalam tragedi umat Islam gini kalau ngomong sejarah itu hampir semua pembunuhan itu karena fatwa ulama. Mereka agar beda mazhab terus dihukumi muhaddarun damu darai oleh di sama nak ngaji teng fikih ngoten. Wong kok pendapat ngene oleh dipateni wong ngene wae. Sama nak ngaji mu'in wahab orang yang boleh dipateni ada. Nggih mboten. Lho jujur mawon. Kula wong alim ngaji menit takrib nek wahab. Jadi cara nuruti wahab ini sing halal mayoritas halal darai. Nggih mboten. Lha cara mu'in ya. Tiang kodho subuh nu mun oleh dipateni. Nak kodho dhuwur dinteni asar nggih mboten. Dinteni metune an waktu jam-in. Dadi nak kodho dhuwur dinteni entek wektu asar an waktu jam-in. Kodho maghrib dinteni wektune isya. Lah nak kodho subuh ya nuruti fatwa ulama sing muhadarun jamu kuwi kuat.
Sehingga bahkan korbannya ulama juga. Gini ku zaman Husain Al-Khalaf, beliau itu ulama. Korban fatwane ulama. Siti Jenar ya ulama, korban fatwane apa? Ulama. Ya, kamu turut biasa ngoten niku. Datang Banyuwangi berapa kiai yang diisukan apa? Kiai setempat muni muhadarun jamu itu pasti ini tenang. Kemarin yang kasus tegene Lumajang kebetulan konco kula cerita. Niku perkara ya fatwa ngoten mawon. Niku terkenal. Kiai tempat muni muhadarun apa? Jamu. Padahal menyangkut pembunuhan itu Allah ekstrimnya itu tadi pembunuhan satu orang itu dihukum oleh Allah fakaan nama kotalan nasan apa jamiah. Jadi itu ekstrim. Jadi betapa beratnya dosa apa pembunuhan. Nah pembunuhan itu kemungkinannya dua fisik, yaitu kayak nyuduk, wonten tidak fisik, yaitu fatwa ulama. Paham ya? Terus niki kula cerita, nak saya tahu sampean santri salah, mesti menyesal tahun Islam modern, Islam kota. Kalau Islam modern mang kelemahannya terus dulu artis ya biasa. Dulu orang belajar gitu apa? Biasa. Bengak-bengok gitu biasa. Kurang ajar gitu biasa. Tapi dua kelebihan, terus beda pendapat ya biasa. Akhirnya orang fatwa menyangkut muhadarun. Tapi nak beda kok. Ini kalau cerita fakta. Umpamane riyen zaman NU dereng cipta. Mun rahasia umum. Lah kok nang santri-santri ini Bali Maksum, selawase Bali Maksum ra cocok kok bahasan manulis ya perkara itu apa? Partai. Nak fatwa padha ekstremis. Itu memang ciri utama kiai dak modern, itu nak fatwa apa Iku wis ra kiai. Saiki partai ning wis ulama ora kena dintut. Iku ndolep fatwa ngoten itu. Misalnya dia adalah partai salah kan punya perilaku mulang ngaji, perilaku jamaah. Apa perilakunya ora kena dinut? Ke malah dolim. Perkara partai ke terdaran kiai ora kena dinut. Wong kiai ku ya sering salat. Mosok salat ora kena dinut. Ya sering jamaah, ya sering ngaji ya mboten. Ya sering bosopan tenan ya kena dinut to. Tapi gara-gara partai terus fatwa, kiai ngene ora kena dinut. Ini kan sesat. Hanya satu kesalahan, itu saja subjektif dihukumi secara total. Mulane ketika Imam Ghazali nafsu seneng wong wedok seneng donya iku luwih ngeri luwih bahaya iku nafsune ulama seneng fatwa. Mulane Imam Ghazali ngendikan afatul ilmi ciri utama ilmu orang tertarik fatwa dari Imam Ghazali. Mergo kan isen to darane ulama kok ana fenomena gak fatwa. Ora keren to ora gaul. Momane nak tamune wae sebuti ya cara jenengan. Bener boten Senin apa Selasa. Kan mboten keren to. Kan baik. Selasa kena kita kan pelin-pelan ra tanggung jawab to. Oh, tapi nak fatwamu kudu Selasa. Kudu Nabi. Fa in hum alaikum faqbilu iddatah saban salatina mana wae dua lan macam. So intine penyalahno Senin ku dalil barang. Lah kok sing Senin ki ngoten. Ora kudu Senin. Fa inal hisab qatiyun wa ru'ya napa? Madnun. Kula tak cerita. Kalau ingin ditamu, sedan itu termasuk daerah mengalim. Perkara bodoh, ini kalau cerita ilmiah. Cara jenengan bodoh apa? Adik kulo niku bodoh Senin. Adik-adik kulo sing nom-nom nggih bodoh Senin. Lah nek jenengan piyambak? Sampeyan takok ilmiah apa perusahaan anut ranut. Nah anut ranut aku ora kepen mbok nut. Hebate apa mbok nut sampeyan? Mboten Gus ini ilmiah mawon, takok ilmiah. Tak jawab nek ilmiah. Aku bodoh Selasa. Perkara apa? Perkara apa? Ya aman ora ora perkara bener ta salah aman. Aman. Kula lah cerita, memang kesalahan terbesar santri itu meyakini fa'atmul data saban. Itu kan Nabi memang dawuh. Saya bodoh Selasa, makanya saya adil komentarin. Jadi ben sing ra ngaji fikih ngertos fikih. Ngendikane Nabi dalam masalah id ya. Kan ngendikane sumu li ru'yati wa aftiru napa li ru'yati. Jadi kamu puasa ya atas nama ru'yah, nanti kamu lebaran ya atas nama napa ru'yah. Terus fa in hum ma'alikum, jika kondisi tidak jelas, tidak bisa diru'yah. Tidak bisa diru'yah iso krana mendung to mripat tarakum to alate kurang. Macam-macam itu. Fa in hum ma'alikum fa'milu idata saban salasina napa yauma. Niku nak menyangkut poso nggih fa'milu idata saban, nak menyangkut Tawal ya Fa'at Milu idatan apa? Ramadan ya. Soalnya sakit. Jadi, kalau tidak jelas ya Sa'ban diutuhkan 30 hari. Berarti setelah 30 hari kan pasti nanti tanggal
1. Untuk Id ya gitu, Ramadan dipaskan 30 hari, yang nanti pasti 1 Syawal. Paham ya? Cara fikih itu begitu. Tapi fikih itu kan ilmu yang kadang ya memang hanya dikarang begitu saja, rutinitas. Pokoknya wong alim, pokoknya ruhin wong alim ngarang fatwa. Mustafa ngaji terus fatwa, maca mu'in, maca wahab. Tapi sebetulnya sama nek ngaji kitab-kitab kados Imam Subki, imam-imam sing luwih alim ketimbang sing ngarang mu'in, guru seniore sing ngarang mu'in kados Imam Subki. Imam Subki gak ada fatwa antik. Ru'yah sama hisab itu dulu hisab nggih mboten. Sampeyan dulu teng anak-anak Imam Subki itu disekno hisab kalar ru'yah. Alasan Imam Subki fa innal hisab qat'iyun wa ru'yah madnunatun. Hisab itu qat'i, nak ru'yah itu madnunah. Ru'yah iku rawan wonge bento, wonge trahum. Wonge salah duga. Fa innal hisab qat'iyun. Kula ngomong ini di depan ulama lho. Pas dibodon kan kata kiai-kiai sowan kula. Alasan kula sederhana. Ngeten lho Pak Kiai. Kita ini tidak adil. Ini kan karena kita yang benar Imam Ghazali. Karena kita punya nafsu ingin fatwa itu tak masalahnya. Kita punya nafsu ingin apa? Tapi secara ilmiah sebetulnya praktek kita ini hisab. Saya ada bilang Muhammadiyah ada praktek kita. Kalau bodoh selesai mulai gue baleni. Justru saya ngomong adil karena saya bodoh apa? Alasannya aman. Orang kok bener aman. Kalau bedai, tiang sing sowan kalau bedai. Masalah tanggal itu masalah paling mudah dalam ilmu hisab karena tanggal itu 24 jam. Dino gede. Gerhana saja yang ditentukan oleh kalender, oleh hisab kita ikuti. Jadi misalnya kok diterang jam 9 gerhana. Lama gerhana 5 menit. Ya. Yang kadar gerhana hanya seperempat. Kiai sing pro yalah. Langsung ada di santri nih, kok ana gerhana tuh. Iku percaya kalender, percaya ru'yah. Lho nggih aja munafik. Sedurunge gerhana rong dina kiai-kiai sing seneng salat kusuk-kusuk wis engko ana gerhana matahari, engko ana gerhana rembulan. Iku percaya hisab, percaya ru'yah. Percaya hisab. Dan itu lebih detail. Lebih detail buatan menyangkut gerhana. Detail kan? Karena diterangkan di situ lama gerhana. Ya betul, lama gerhana. Dimulainya jam 8 seperempat menit. Kan detail loh ya. 8 jam, 5 menit. Lama gerhana 8 menit. Kan detail. Itu saja benar. Apalagi nentokno di dino. Mulane dari Imam Ghazali, ulama yang enggak percaya hisab mengandalkan ru'yah itu memungkiri ilmiah. Karena nentokno khusus saja bisa. Sama delok teng Ihya juz 1 juz 2. Itu padune reso hisab. Mergo nyatane nentokno gerhana detail. Ini perperan lho, guys. Kowe saiki nek ana gerhana Kiai Wonokromo, Kiai Yogyo, Kiai Bantul, percaya kalender wong penting teni ru'yah. Ayo lho. Lho ora tak menapa iki. Mbok ana gerhana itu salat. Artinya apa? Hisab juga punya reputasi akurat. Nggih, Mas. Gitu. Tapi hanya karena sentimen, ya itu wow. Pemenang sing ngomong awal Muhammadiyah alamat, alamat dilawat. Orang alamat, ulang ngomong ilmiah. Itu saya ngomong ini tidak dalam konteks bilang Muhammadiyah, tidak. Saya itu ngajinya lu ngalim bang sampean, jadi tak ceritaan. Itu di Iana ngoten sama dulu teng Iana. Kola Subki hisab itu kot i, gitu. Ru'yah madnunah. Alasan Imam Subki ngoten. Imam Ghazali juga begitu. Saya percaya sama doa Nabi. Kalau ru'yah itu aman. Udah benar itu Imam Ghazali aman. Tapi jangan tinggalkan hisab. Karena hisab itu ilmiah. Terus kemudian Imam Ghazali beberapa kurun dari ulama dulu sampai sekarang saya percaya hisab. Dan rata-rata benar. Beliau nyontokno khusuk. Khusuk alumni detail gitu kan. Gerhana jam 9,5 menit. Lama gerhana sampai miringnya gerhana yang iringan selatan apa utara. Itu sudah ditentukan. Rata-rata bener bener. Lagi aja rata-rata ngenteni ru'yah apa ngumum nesek sedurunge ru'yah. Apa meneh dino, barang gede kan nggih. Nentokno dino kan 24 jam. Artinya ada adil. Saat sing pro ru'yah gawe nabi ru'yah hisab barang. Itu nurut emosi omongan ndak bisa. Sesuatu itu harus, makanya yang dikatakan Imam Ghazali hisab itu mi'yarus syar'i, sesuatu yang bisa diikuti atas nama syarat.
Karena sampean tangklek ngeten. Gus, lah hisabe benten-benten wonten sing darani Senin, wonten sing darani Selasa. Itu kan menyangkut ijtima ya. Sebagian meyakini tak derajat setengah bisa diru'yah, sebagian meyakini harus 2 derajat. Itu kan sudah menyangkut imkan ru'yah. Itu kan kriteria internal, itu orang bisa beda. Tapi yang jelas saya ingatkan di pengajian ini, betapa sampean percaya ru'yah itu naif. Artinya naif toh menyangkut gerhana, jenengan percaya bisa. Padahal gerhana lu yang angel gitu. Nah, mulane sampean dikombinasikan oke. Jadi yang di fikih-fikih itu memang begitu. Ikmal itu aman. Karena dalam syariat tidak ada tanggalan 31. Jadi mau aman ngoten mawon. Tapi apa anti hisab tidak boleh sampai anti hisab. Hisab itu keputusan ilmiah. Kita harus jangan anti ilmu. Nyatane gerhana begitu. Mulane wong Islam dibodohi perkara kiai ini anti ilmu. Ke zaman mondok ribet mek marate. Wong berarti ra duwe cara rogen itu berarti ra duwe. Kan ra sempat ngaji macam-macam to ngaji jalanan juga kabeh kula. Ilmu rabot tetep fatwa. Repot kok. Raman ra usah munafik, jadi gila jujur. Betapa ilmu yang sampean kurang itu masih banyak. Cuma karena sekarang karismatik, seputar fatwa. Saya sama sampean nak roh lah, ilmu sampean roh akeh wae. Roh lah, gitu. Nyatane sampean saiki kita terangno terus tertarik hisab. Artinya gampangan ngembang-ambingno pikirane sampean. Lha artinya betapa kita masih butuh belajar kan nonton iki. Jadi kan kita jadi kiai lah sadar, zaman pondok ya men rokokan mbek ngopi. Ya sampean ribet sampean utang nggo nutup kebutuhan. Berarti orang sepat ngalim tahqiq. Saiki jadi kiai wong do njaluk fatwa, mbok aku tak jujur ora sapat. Oh, ora tetep fatwa. Ora pokoke dhewe nabi ru'ya hisab iku opo. Padahal nang kitab-kitab salaf sendiri kados teng Anatul Talibin nek diterangkan to nek menurut pendapat Imam Subki riyen napa ki hisab. Teng Ihya nggih ngoten. Umat Islam ndak boleh anti hisab. Tapi karena sentimen sampai nganggo mu ini. Ya sampai kita bedheki. Sing nganggo mu'in nganggo anak alim di. Oh ya anak lho sarae. Sang alim sing nganggo napa? Sing nganggo anak, sing nganggo sarae. Jadi sebetulnya andekan sampean saat ngaji alim tahqiq ya ora dibule ya ulama sing dhisikno hisab alar ru'yah. Kalau sana ki masuk akal. Mosok ngitung gerhana detaile wae iso kok ngitung dina keliru. Secara umum kan nggih mboten. Nah itu gerhana detail lho, malam Selasa jam 8,5 menit lama gerhana. Bahkan incine gerhana kan saya hitung to nggih teng kalender, nggih mboten. Sekian inci. Rata-rata bener mboten. Nggih bener. Paham ya? Jadi masalah Nabi memang dawuh sumuli ru'yati wa aftilu ru'yati. Tapi ru'yat artinya kan melihat. Melihat itu meyakini berpendapat. Jadi ru'yan itu harus melihat fisik. Nggih, orang Arab itu kalau ngomong madza ra'yukum. Ini dari segi lughat. Kaifa ra'yukum? Apa pendapat Anda? Nggih, betul. Iku sampeyan ngarep ru'ya harus melihat nganggo mripat. Ru'ya kan enggak harus melihat dengan mata madza ra'yukum. Ma ra'yukum artinya apa? Pendapat. Berarti ya kamu puasa kalau pendapat kamu puasa. Ya, pendapat itu bisa karena ru'yah bil aini atau karena pendapat yang dengan hitung-hitungan ilmu napa? Bisa. Paham ya? Lah fa'in humma alaikum kalau tidak jelas misalnya dalam konteks ilmu hisabnya itu istilah hisab ndak qot'i. Ke hisab wonten kali wonten hisab qot'i, wonten hisab takribi. Tapi itu kan urusane ahli hisab. Tapi yang jelas dalam ngaji ini jenengan tak ingatkan betapa kita ini sudah lama anti ilmiah. Ya mergo iku zaman ngaji rapati Peter kesuwen ngaji tetap jadi kiai, tetap dia fatwa. Mergo ora keren to, tamu akeh ditakoki muni ra roh. Kan mboten keren to, muni wong alam. Padahal wong alam ibadah lho, tapi kan mboten keren to. Wah, momone ada kowe sopan mboten derek-derek malah ra keren, daerah di rangalim. Jadi sampean harus jujur ya. Saya jujur, saya ngomong di depan kiai jenengan jujur. Saya ditanya, "Gus jenengan bodoh napa?" Saya selasa. Alasannya jenengan napa? Aman. Ya itu tadi tak terangkan. Ya kula wonten kiai sing tangkel kula dudono takbir di Ihya itu teng Iyana banyak ulama yang mendahulukan hisab karena hisab juga punya reputasi akurat.
Ya, terutama dalam menentukan gerhana. Padahal itu lebih susah, lebih detail. Paham ya? Jadi ojo geman, anti ilmu ojo geman. Nek bodoh ya diakoni bodoh, tapi ojo anti ilmu. Ora kok gara-gara ditakoki wong terus memaksakan apa? Fatwa. Mulane ngendika Imam Ghazali, apate ilmu wong seneng fatwa. Kok keren to, buaya to. Apa meneh fatwa pembunuhan. Wah, itu semalang ngeri malih. Nggih kados teng Indonesia riyen kan nganti sakniki dadi misteri Tuhan. Kula riyen nate teng sarang wonten musyawarah antar pondok. Itu pertanyaannya itu orang yang melawan Pancasila itu halal dibunuh apa enggak? Mergo sing takok yo kiai tulen. Jadi ora kok haram halal sih, halal dibunuh ta ora. Mergo NU nate gadah tragedi zaman era DITI. Ini kula cerita teng santri ben dadi sejarah. Ketika Kartosuwiryo mendirikan Darul Islam, ya, ketika Kartosuwiryo kepengen gawe Darul Islam itu NU fatwa itu jenenge buat halal darah. Sehingga banyak saat itu pasukan NU jenis Hizbullah mata ini DITI atas nama DITI difatwani buat halal nopo darah. Ya, memang dalam sejarah ciri utama ulama itu nyerempet fatwa. Fatwa kadang pas ekstrem jadi urusannya nyawa. Lono keluarga kiai sering ngecek. Lono gak ada penambah. Namanya Mbah Suyuti. Mbah Suyuti ini itu riyen tentara Hizbullah. Jadi muridnya Kiai Hasyim Asy'ari. Pas sepuh kula sempat kula dinasihati hak. Kula kan biasa ndelok biskop umumé bocah nggih beling. Nak fatwa ngoten. Iya to atuk seneng ndelok biskop. Timbang anut hukum tapi ekstrem. Cerita. Aku nanti saiki sik ngrasa dosa wis sitok. Ya mbak ini sak level Kiai Mahrus. Ditugasno Kiai Mahrus. Ya tak pasukan Hizbullah yang pada Lirboyo dulu DITI. Mergo DITI difatwani napa? Buat halal napa? Darah. Jadi ku grup Kartosuwiryo. Tenan Mas Pur, pas to alas ana DITI pas do yasinan. Aku pengen nembak gak mentolo pas do yasinan. Gak nembak tugas militer. Lah Hizbullah didampingi tentara. Nah, tentara sing tepakan rapati agama atau sing Kristen seneng gak mateni. Jadi umat Islam sampai kiamat akan dihantui masalah itu. Saya punya teman sekarang dari Aceh, akrab sekali dengan saya. Nak cerita gimana? Ketika GAM difatwani boleh dibunuh oleh ulama dan oleh negara, tentara yang kebetulan beda agama itu semangat. Tapi yang seagama juga berat. Paham Mustafa ya? Nanti nak menurut aku berarti kalau sekuler aku jadi kayak gaul rapat. Tapi sementara aku nak urusan dam atau gaul lah. Urusan dam ada jadi kayak apa? Gaul lah. Urusan dam misalnya urusan ibadah ekstrim lah gak juga terus sholat rasa lah semua urusan gak terbanan sholat gak salah semua urusan ibadah ekstrim lagi. Tapi nak urusan fatwa dam gaul. Kudu sekuler kan? Kudu modern. Mergo sensitif. Halal darah itu ekstrim, nyawa. Mereka sekali sampean salah fatwa itu fakar nama kotalan nasa nopo jamiah. Paham gitu? Jadi saat ini dimarahin fatwa-fatwa ekstrim yang menyangkut dam itu marahin. Mereka kita punya sejarah kelam ya, menyangkut fatwa halalin apa? Ya. Mulai zaman Ali Muawiyah sampai diterusno Husain Al-Hallas, teng Wali Songo ngalami tragedi Siti Jenar. Terus tenggene kenegaraan kita nanti ngalami tak mangke ngalami GAM. Nyatanya orang-orang yang amati secara sekuler kan sederhana. GAM itu tidak masalah agama. Nyatanya yang mimpin dari Budi ini Sui. Dari sama sing damel mobil Volvo Budi Swedia. Akhirnya kan masalah menjadi sederhana. Itu masalah politik. Nah, ciri utama masalah agama digeser ke politik itu jadi sederhana. Itu luwih apik timbang di ekstreman agama sama ngene jihad akhirnya saling ngalalno darah. Nah, sampean gak boleh protes. Gus masalah agama dianggap politik. Kadang malah apik dianggap politik. Mergo efek dianggap politik, dianggap mainan. Dianggap mainan wong ora ekstrem dalam berfatwa. Nggih mboten. Nah, dianggap agama malah wong akhirnya demi Islam. Aku ngawal Indonesia kan ngoten to. Mergo dari Islam demi Islam. Lah kok sing tentara Indonesia demi NKRI. Buruh kan ekstrem to nggih dadi. Tapi nak masalah politik kan sudah sederhana. Digulirkan siapa yang berhak jadi gubernur, terus ada mau diotonomikan otonomi yang kayak apa, terus kan jadi sederhana. Jadi masalah yang logika lah, yang rasional.
orang atas nama Tuhan. Hanya kalau cerita betapa kadang sekuler lebih baik, modern itu lebih baik. Karena dalam tradisi salaf ini dua tragedi pembunuhan atas nama fatwa ulama. Dan kita mengalami itu nyata. Ini zaman Ali Muawiyah diteruskan sampai zaman tragedi Husain Al-Hallas. Teng Indonesia wali itu ngomong Siti. Nah, dalam kenegaraan nate NU fatwa nate DITI ini kubu. Sampai Hizbullah ditugasno melok berburu napa? DITI. Paham ya, jadi ini. Temen masalah ibadah pun sampai ekstrim langsung. Fatwa nopo mawon mau anut sampean. Kok cara nakut ngene salah sowan aku. Tapi nak menyangkut darah itu ampun melok-melok. Paham ya? Min kufrin faka'an nama kotalan nasa jami'a. Waman tisabani wong ahyaha iku nguripna sapa manha ing nafsun. Waman tisabani wong ahya nguripna sapa manha ing nafsun bi alim kana. Gambare arep yen tomoh sapa man. Mingkot lihat saking mateni nafsun. Orang yang menghidupi satu nyawa. Menghidupi maksudnya tidak mau membunuh. Faka'an nama ahyana sajami'ah. Monggo kaya saat teman-teman ahyang uripna sapa man annasa yang manusa jami'an. Hale sekabian. Orang yang menghidupi satu orang, podo dianggap nguripi wong sak kabeh to. Nggih to. Gara-gara dekne ra mati sing rumah anak bojone sing rumah keluarga. Karena dia hidup, maka dia akibat orang sekelilingnya juga bisa nopo hidup. Qala Ibnu Abbas jawab sapa Ibnu Abbas min haitsun tiha hurmatiha. Dipandang sangka segi ngrusak kehormatane nafsun. Terus wasaunuha ngoten iki. Wasaunuha lan jaga nafsun. Jadi dipandang ekstrim karena betapa jiwa itu perlu dilindungi. Walau kejahatan teman-teman teko hum ing wong akeh, Bani Israil, sapa rusulun pira-pira utusan kita bibayinati lan pira-pira bukti ilmu kita. Tegese teko kelan mukjizat. Tuma ina kasiron mengko nuli sak temne wong akeh minggun saking Bani Israil. Badha dari kata uje mengkono napa jaat rusulun bibayinati ardi ing dalam bumi kula musyrifuna iktine isrok kabeh. La musyrifuna iktine isrok kabeh. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Berkufri kelan kekafiran wal qatl lan pembunuhan wa iki lan saliyane mungkon-mungkon kafir lan qatl. Wa nazalan tumurun fil urniyin ing dalem wong urniyin. Lama qadimu semangsane teka sapa al-urniyin al-Madinah ing Madinah. Wa hum halate wong akeh iku mardo iku lara kabeh. Di mardo jamake ma'rif. Di mardo niku cara nahwu niku termasuk jamak sing wajane aneh. Tapi itu yang dipakai Quran. Jadi untuk mardo gitu. Jadi mardo itu jamake kata marid. Jadi wong loro sitok maridun. Nak wong loro akeh jamake napa? Mardo. Jadi kados dengan Quran alima an sayaku numingkum mardo. Jadi Allah itu tahu kalau qiyamul lail diwajibno ndadekno wong dolo loro. Alima an sayaku numingkum napa? Mardo. Jadi Allah itu tahu. Jadi pangeran niku jadi ya ngutus tapi manusia dikilani. Masih dikilani. Jadi Allah itu ngutus kumilaila ila napa? Qalila. Jadi ya ayyuhal muzammil kumilaila ila qalila niswahu aw ingkus minhu napa? Qalila. Awzid alaihi wa rattilil qur'ana napa? Ratila. Pokoke intine wong kon qiyamul lail, nabi kon qiyamul lail. Orang qiyamul lail itu nabi kuat tenan. Nganti delamaane mlebu. Saking serenge qiyamul lail. Salate 20 rakaat ae. Yang jelas gak orang rokaat dari orang Endo. Mati melempok gak mungkin orang rokaat. Jadi cerita Nabi melempok, nak orang netral kan betapa Nabi senang ibadah. Nak orang Endo orang, mesti gak malu. Gak malu orang melempok. Dari orang sing Muhammad ya, tapi ya tetap orang pulau ya orang melempok. Jadi orang situ memuji Nabi tiga dalil. Tadane Nabi seorang nganti melempok berarti Nabi hebat. Ini sederhana loh. Tapi dasar raya asobia. Tunggale ana wong wayah iki. Nikah sunah Rasulillah, nikah sunah Nabi gak rapi dah. Yo wayah bareng gak karu-karuan. Dadi ora nikah tok sing tindut. Terus poligamine bareng itu ekstrim. Anak dari sing sosial gak ngono.
Sosial. Sing sunah Nabi ku ora nikah malah sing sedurunge nikah iku. Lha iku sing santri rawani. Mergo santri anak kalan deh. Setiap acara nikah mesti kiai ini pidato anikah sunnatur Rasulillah paman rohiba an sunnati falisa minni. Soale nikah sunah Nabi yang seneng sunahku falisa napa? Wae kiai latihan latihan nek nyai suwi dalile seragam. Tapi dia tidak berani nerusno asal usule jawab. Nabi dawuh kan manis tato aminkumul ba'ata fal ya tazabat. Nak kowe cukup mampu biayai bojo ya kawin. Berarti syarat sunnate kawin ngenteni istato aminkumul ba. Nggih mboten. Jadi syarat sunnahe kawin itu nak wis mampu biaya. Jawani kiai dalil iku. Rata-rata santri mbek kiai kawine nekat. Ora ono tak kiai santri kok nekahe krana wis ngrasa cukup mergo duwe uang tabungan ta duwe pekerja. Nah kula nu alhamdulillah 4 tahun sedurunge nikah bekerja. Dan Nabi juga gitu. Dalam semua sejarah diceritakan Nabi sedurunge nikah wis kerja. Ini udah di pedagang. Tapi tidak ada kiai yang berani pidato begitu. Ngene lho nikah iki sunah Nabi, tapi sunah Nabi dirunut mulai ke bulan nikah. Yaiku istato amin kumul ba'a. Iya ta, wani iki pidato. Jadi artinya apa? Kiai rapper itu biasa. Lho ngono menyangkut sawal lho geger wong rapper itu biasa. Padune ra iso hisab, wong ya. Nyatai tahu itu sampai tak terang no, iya bener juga, gampang no bodoh. Untung aku jujur, sama tak bodoh. Artinya kan jujur no gitu, tak terang no, pentingnya sih bisa. Ya pentingnya istato amin kumul. Jadi jangan ngaji kalau nak pidato dirubah. Jadi nak pidato kok mulai nikah sunnah tiba, nikah itu sunnah Nabi. Oke panjang, tapi sedurunge nikah nggih ana aturan. Sunnah lain, jadi itu istato amin kumul. Jadi manis istato amin kumul. Lagi ono jawab fal ya tajau. Jadi ono jawab itu ono syarat. Nah syaratnya istato amin kumul. Wani sampean kan. Duraka amin kus. Artinya wis biasa rajin. Fatwa ki ngoten menyangkut ruyang ki ngoten. Piye wae wong semangat Selasa mergo wis ngerti nek Muhammadiyah tenan. Padune iku. Nomor 1. Kula nu survei. Kula kan keluarga ini survei nyata. Kiai-kiai ahli hisab tak tekani, mulai kanca akrab kula niku gurune Balukman jenenge Pak Musa. Tak pahani. Pak Musa sampean bodho napa? Hisab kula Senin. Ahli hisab teng daerah Rembang kudu tak takoki. Gak hisab jenengan apa? Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Muhammadiyah. Jadi dulu kanca kula guru kula. Jadi artinya apa diam-diam kiai-kiai itu ditang-hitung hisabnya terus Senin. Gak wani Gus ngadepi umat ya. Teng Jawa Timur walian. Kula di kanca. Dia ini badane Selasa, ini alumni sarang. Krungu nak sarang Selasa. Ning daerah sing basise Senen ya NU. Nah NU Jawa Timur napa? Kancane Balukman. Di kan khutbah dene gelem, masyarakat dene kiai kan khutbah gelem, tapi tetep poso. Mati. Dadi dia tetep poso atau khutbah Senen. Betapa sange abot harus masyarakat. Bareng bar gotong dene kiai kan ditamoni wong akeh. Menteng ae. Orang yang cerdas, saya ya jiran bener dahar. Kalau poso, oke bodoh tidak mau khotbah. Jadi seputar bodoh Senin lucu ceritanya itu, sebutan karo-karuan. Nah si kiai modern sekular malah enak, sholat Selasa tapi Senin kopi. Ini malah boleh menang. Dia tetap fatwa Selasa, tapi dia mau ngalim. Ngerti nak istihad oleh Senin oleh Selasa, khilaf ulama rahmat ini kan tetap roh gitu. Tetap betul Senin deh nih, ngopi nih omah rakonangan santai bawa poso. Selasa, aku betul Senin poso tenang. Lah sampean dosa ndi sing ngimami Senin tapi poso. Artinya apa? Yang pesan dari kenyataan ini, betapa kiai-kiai kita, tokoh-tokoh itu betapa didikte masyarakat. Jadi independensi ilmiah, keputusan ilmiah itu enggak ada. Kalah sama masyarakat. Jadi itu kan ngeri ya. Jadi harus kita rubah, ya. Tradisi harus rubah. Zaman Imam Ghazali, Imam dulu udah begitu. Yang namanya ulama itu independen. Sekali dia punya pendapat, itu tidak bisa didikte masyarakat. Saya mboten wani. Nak kula wani. Kalau termasuk lagi jadi PR Kiai Rembang, kalau nak ambek tamu biasa dulu.
Kalau buatan krono anu Badim Yati Banding Gelang, tapi saya tahu logika kados Badim Yati Banding Gelang Mbak Fadl. Kiai top yang nggak suka tamu itu saya menangi itu 3. Badim Yati Banding Gelang sama Mbak Fadl Senori sama jenis Babangila. Untuk rahasia umum, nana kiai, nana tamu dia mau orang sekedar tamu ngeributi. Nana Badim orang ngamuk dari ragil metu. Saya tahu logika itu. Saya termasuk orang yang dingin. Masuk tamu kau Jogja tak segan ning kudus, nek ora seneng tamu. Saya bisa melogikalkan itu. Kita ini kan didikte masyarakat, tapi sama rasa anut begini. Ini kudu wong alim, ora wong alim gak pantes. Lho ndak, artinya ini kan permainan kelas tinggi, mboten pantes. Maksudnya butuh pantes, nglakoni ini butuh pantes. Ya butuh daya tarik. Sampe nek nglakoni iku langsung ora payu kan. Dadi butuh butuh napa? Daya tarik. Kok nek wong di daya tarik kok prilakune kaya apa tetep menarik. Kok kula ora akrab jenengan, tetep menarik. Wonten butuh napa? Butuh daya napa? Tarik. Lah nek kiai pas-pasan kudu ramah. Logikanya sederhana gitu. Saya itu punya ijtihad ini. Dan ini saya tanggung jawab. Masyarakat dengan kita sebenarnya kan ada salah komunikasi dan itu nyata. Indawah itu nyata. Misalnya nyata nih. Orang dikatakan kiai itu karena pengetahuannya tentang ilmu agama, gitu. Dan karena perilakunya tentang agama. Jadi karena pengetahuan ilmu agama dan karena perilaku beragama. Tapi sebetulnya masyarakat yang datang tidak terkait agama. Wong sowan krana anake nikah, anake sunat, wong sowan krana wetenge lara. Artinya ada orang yang memfungsikan kiai sesuai fungsinya kiai, yaitu sowan karena tanya urusan ilmu agama. Ini belum sampai politik, yang masih seputar adat saja. Kan tidak adil lagi. Diarani kiai mergo masyarakat diarani ku wong paling alim ilmu agama. Tapi sebenarnya mereka datang kan tidak karena tanya ilmu agama tuh. Cerita anaknya beresepsi, bu anaknya kawin, bapak dene mati, bu anaknya sunat. Sebetulnya tidak pernah urusan agama. Pulau ini matur terus terang ke masyarakat. Saya itu pertama kiai itu langsung undangan 20. Tapi langsung tak batal 70%. Pulau ngomong ngoten. Kulo nu kepengin nak pancen jenengan darani kulo tiang alim, nak sowan kulo kita kok hukum. Saya itu berkali-kali ditamoni tiang badhe kaji nggih ngoten. Gus, kulo pangestune badhe haji, kulo suwun pas berangkat jenengan sing mau itu hasanah. Selalu begitu. Dan saya tidak pernah bangga, meskipun kulo salami tempel dan selama ini salami tempel, saya tidak pernah bangga dan tidak pernah merasa ibadah. Karena apa? Sebetulnya kalau betul saya dikiaikan itu kan Gus haji sing bener sepundi. Kalau haji mabrur yang saya harus lakukan apa saja. Tapi tidak, selalu orang datang ke kiai pangestune badhe haji, terus kiai ini untuk bagian mau itu hasanah, untuk salam tablet pulang. Terus dalil ya sing umum-umum ae, pokoke kaji niku sae. Haji mabrur oleh salah jajal ilal dan pokoke sing jas-jas sing swarga-swarga. Nah kula mboten kula nate dikan wali hasanah teng haji fatwa kula ngeten. Haji itu ibadah buatan kaji tok, sholat ibadah. Zakat begini apa? Ibadah, puasa gitu? Ibadah. Lah haji diarani ibadah paling banter pas nang Mekah itu sudah ibadah kita tetap sholat. Kita harus punya etika keulamaan harus punya. Standar haji adalah al haji asyuru ma'lumat. Faman faradu fihi al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi untuk menjadi haji yang baik kita harus tidak berperilaku fasik, tidak mudah tersinggung wala jidal. Tapi tahu-tahu semua dalil bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal dan SBRI kabeh itu dalil bang. Dan artinya betapa keulamaan itu sebetulnya tidak pernah dipakai masyarakat. Ini harus kita evaluasi. Mestinya kalau pakai keulamaan kita, kalau betul mereka darahnya aku ulama kan dianggap wong sing ngerti ilmu agama. Mbok yo sowan. Gus kula badhe haji, kula kepengin haji kula nu haji mabrur. Carane sepundi? Saya kan bisa bina niate ngeten, nak ihram ngeten, nak mikot ngeten, nak wukuf ngeten. Tapi ndak ya, acarane wis pesta resepsi. Dino Senin Gus, undangane wis wong akeh. Terus pokoke kiai ditarik Mus, tak mesti 20.000, Agus tak 100.000. Pokoke sing undange asline narikin ndas sampai koin. Ora ono pikiran takok hukum mboten enten. Pantes iki diaturi piro paling rapat ning keluarga ngoten. Nggih mboten kira-kira. Engko rapat ning bojone pantes iki Mustofa alarm mulai wis seneng. Engko rokene piro. Lah nek sing kiai gedhe sing kiai kabupaten, pantes ah, sak mono 200.
Artinya tidak pernah menyentuh inti agama itu tidak pernah. Lalu kalau kadang seneng, kados kados Badim, Mbak Fadl, kalau saya paham logika beliau itu saya paham. Sing darani ulama itu kan karena dala ilallah, nundukno dalan ilallah. Tapi kita sebetulnya tidak pernah menyentuh itu tidak pernah. Ini tidak usah urusan politik, urusan kultural aja gitu. Warung uji ijazah ya jalur rezeki. Dapul balak pokoknya. Mulai jimat. Wisip, pokoknya yang seputar hadun nafsi. Cara bahasa kamu paling praktis pokoknya seputar hadun. Tetapi nak hadis batin kan jelas. Dia metu tamu pas habis jamaah. Jadi sudah jelas dia garisnya bahwa saya ilallah. Dan akan saya tunjukkan ke mereka bahwa kita ilallah. Jadi dia metu ilallah habis jamaah selesai kan? Wali kekeh, apa mari buta cerita deh. Masalahnya kalau batin mau pengurangi uang tetap kepersoan itu buta keramat ya. Cara kasaran nak ngoten, nak Gus Bak sombong kok tetap menarik. Lah butuh keramat. Kayak sombong buta. Ndak ini masalahnya itu memang nyata. Ini sudah kita ngadepi masyarakat yang begitu. Mana ada karuan wong awam nggih, mantan santrine bapak, santrine guru kula, kabeh murid-muridé Mbah Mun negeri golek kula sing wis berkeluarga. Mesti seputar Gus, kula paringi jadal Gus kersane rezeki kula jembar. Wah, enggak ada yang seputar agama. Padahal sampean delok teng hadis-hadis. Yang namanya nabi itu semua sahabat yang datang itu tanya agama. Delok teng gane hadis teng Quran mau nasi wonten sing memberikan kata sing hafal Quran. Wa saluna ka aning yatama saya temu ya isbudi ya Rasulullah. Nah kula duwe dhuwit luwih wae saluna kama dan fikun. Kula nak dhuwit kula luwih niku kula sukakno sinten? Terus Nabi jawab kul ma'an faktum min khairin falil walidain ya dikekno wong tuaam. Nggih mboten. Terus yang wedok takok Nabi ngoten wae saluna ka aning masjid. Kula nak khet wis pundi carane salat? Kul huwa adzan fataziluni sabil man. Oh nak khet ora oleh dikumpuli sing lanang. Nak carane salat ngene-ngene. Sono wong gue masalah apa kita kok wae saluna memang seputar agama. Lah kita ndak tahu-tahu ada generasi ulama di mana wae saluna ka ndak urusan agama. Urusan resepsi anak kawine. Gue nak sing seneng politik takok sing bener PKB dan P3 ya. Nah, kiai ini kare ordere apa? Lah niki ilmiah lho, dadi mboten niat nyinggung sinten-sinten lho kula gak tipikal wong sing seneng nyinggung kok. Kula ngomong jujur. Mulane kula tak mulai tetep. Kula ge dingin-dingin mawon. Wonten tamu wae ngi biasa mawon. Daran ramah Allah. Lah mung kula yakin temen dia ta. Jarare penting iku bahaya tenan iki. Kula nu de guru lucu. Dene udah donga mbek pangeran Gus, kula udah donga lucu mbek pangeran. Tapi mustajab. Wong gedeng aku lah tapi kangen. Ben kesiksa. Tak takoki. Lah sing wis dijasa iku mandi sapa? Gus Dur Gus. Oh sing gedeng wakene gak bakat gak iso. Kula termasuk wong sing dijasa niku. Arep duwe sanad silsilah kiai donga wong gedeng lah Gusti tapi tertarik. Nek saate lho. Gedeng tapi napa? Tertarik. Kok wong Gus Dur kok bingung. Gedeng tenan tapi ora bakat ra iso. Ngono nyoro lho. Kok Abdul Qadir. Abdul Qadir Sultanul Auliya. Wong sing gedeng manake mak kathah. Tapi ora bicara Abdul Qadir iso. Ya kabare to pelatih. Padahal wong yakin mbok tenan mbok ora kabare Abdul Qadir. Tapi wong mesti menarik. Dipalsukan itu tetep menarik. Nyatane didol ning kota-kota gitu apa? Laris. Padahal secara otoritas wong yo santri yo ora yakin iki lah yo ora yakin iki Abdul Qadir ta ora. Tapi nama besar beliau itu dadi wong tuku. Mula teng budi-budi ge kuatah fotone Abdul Qadir Sayyidina Ali penting menarik ngono. Ora penting bener ora itu. Paham nggih? Dadi logika ulama. Tapi jelas jurnut. Yang melakukan itu sing jelas Badim Yati, Mbah Fadl, Mbah Misbah. Kula mungkin baru umur 40 tahun wani nglakoni, tapi kula mun kok dhewe mantap, pokoke ngaji 4 tahun. Bariku tutup. Oh. Sebenarnya gendinya betul masalah. Tapi sing jelas ngoten nggih. Jadi kalau sampean kiai itu harus ana kesan ilmu. Jadi jelas. Bagaimanapun kita dipanggil kiai karena jalan nas ilmu. Jadi harus kesan ilmu itu harus kuat. Kalau kula mbok arani ngalim ya tetep jelas. Urusane ngaji. Aja kok sampean darani kula ngalim urusane gak ngaji sowan yo pangestu. Bariku ana nek sitok sowan yo pangestu itu kan gak jelas. Darani ngalim tapi urusane ra mau pangestu 50.000, 20.000 sampai gula itu udah adil.
Jadi harus jelas kalau urusan darani ngalim urusane ngaji. Bahwa ana adat kadang ngaturi urusan adat, tapi nek darani ngalim urusane ngaji. Nek darani kiai dala ilawah urusane ilmu. Ilmu itu jelas. Mulane kula cerita di depan umum, kula mau ngomong Mas Romanto, kula nak ngomong di depan umum, jadi ora krana. Misale sampean nggih bangunan, iku kudu jelas. Desain pertama kudu kena dienggo salat. Yaiku musala cek masjid. Karena bagaimanapun komunitas ini komunitas ilau. Jadi simbol pertama harus yang ilau. Ilau itu masjid atau musala. Makanya ketika Nabi Musa gawe omah, Allah perintahnya sederhana. Sawang kowe nabi gawe omah desaine ya masjid. Sampai was'alu buyutakum qiblata wa aqimus salat. Omah kudu buat desain masjid. Mane was'alu buyutakum qiblata wa aqimus salat. Jadi pencitraan harus jelas. Nak darani ngalim bakatane ilmu. Ora kok darani ngalim dekne ra tau mulang, wong tetep do nyucul terus salam tempel nunjuk pangestu. Tetep fatwa ngalor ngidul perempal perut. Mboten adil. Kula wani, wae teko tek nggih mulang bareng mulai kula teng Bojonegoro nggih. Nggih kata kaji-kaji sugih, Gus, kula kon hormat jenengan kapan tau ngene kula. Acara apa? Niku anak kula resep yo ora bagian acaraku. Nak dene lomone ane kei dhuwit ngenteni nanggap barang. Aku kan sudah tahu lopo ruwet barang. Kula lho nggih mboten bakas iki kula, saya tidak niat enak kula kuat ngoten. Sampeyan terserah sampeyan. Paham ya, artinya harus jelas. Ya, tapi sampean ora usah anut niku mun kula sebut makom Mbah Dim Mbah Fadil. Sampean anut berarti bergaya Mbah Dim malah lara. Malah lara sama dinya gayamu. Mun kula terusaken. Fadina moko ngizini lahum maring kaum murniin sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak suci ento metu sapa min ilali pilih. Maring unta. Wa syarabulan. Jadi intinya wonten kaum yang sangat miskin. Jadi zaman Patekli Mekah nono kaum yang sangat miskin. Sowan Nabi, ya Rasulullah saya ini kelaparan sakit karena kelaparan. Terus Nabi ngizini ya wis ana unta sedekah. Jadi Nabi itu mengelola berapa ratus unta sedekah. Nggih sedekah itu yang juga. Terus karo Nabi diizinno wis kowe oleh ngombe uyohe lan susu. Nggih. Mulane sampeyan nak ngaji fikih rata-rata ulama Syafi'i iku darani uyohe sapi, uyohe unta niku kan rata-rata darani najis. Tapi ada jumlah yang besar pula darani mboten najis. Sampeyan nak ngaji mu'en nak qalal ustukhri war royani nak rausul makul napa to? Tahir. Dalile ngene iki. Mulane sampeyan nak kados teng desa kan kata telitong to, kados teng desa kulon kata telitong. Misale peternak ayam nggih kathah teleke pite. Niku asline kena sithik-sithik iku salat nggih nemen sae, ora mustah nemen sae. Mergo zaman Nabi niku malah dipangan. Mulane niki kan ayah ruju ilal idil wa yasrabu min abwaliha. Abwal jamake napa? Baulun. Dadi uyah. Mulane tenggene kitab fikih rausul makul wa bauluhu niku tahirun. Nggih. Dadi uyuhe kewan sing enek dipangan lan teleke niku suci. Mulane ora usah ekstrim ya. Jadi artinya ke atas darah di suci. Jadi bukan masalah. Jadi itu mazhab Syafi'i ya. Memang mayoritas darani najis. Tapi ke atas juga sing darani napa? Suci. Ben ringan hukum. Mergo nak hukum berat ya repot. Kerjane ternak ayam kok. Sono kiai protes ke santri. Pak Yai rak sing enak petani ayam mbek peternak kambing. Mergo mbak arani suci. Lah kula dagangane ning pasar bendina kumpul wedok. Mbok dihalalno. Wah, kok tunjuk kurtingan. Hukum tunjuk kurtingan sesuai komunitasnya dhewe. Dhewe. Repot. Lah sesuk pedagang ngoten. Dagang mboten bodoni promosi sithik-sithik ora man. Manji sesuai sing politik, mboten politik ra duwe dhuwit. Nuruti alasan ora Sabar. Wa bulan ngombe sapa ngakeh min Abu Ali saking uyuwe ibil wa albani lan susu-susine ibil. Fala matoha monggo semangsane padha mari sapa ngakeh kota lu mongko padha mateni sapa akeh ro iya nabi ing tukang angone kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wastaku lan padha ngiring sapa ngakeh ali bila ing unta. Dadi dikai kesempatan menggunakan malah akhire garo. Mergo zaman Nabi niku ngeten nggih. Tenggene tareh-tareh niku Nabi nak gadah unta, gadah wedhus niku didakok teng lembah.
Ya, ditapak teng lembah ini cerita sejarah, ditapak teng lembah. Ke lembah itu akeh sukete gampang lah ngakses. Lah berhubung dapat lembah mulane zaman Nabi anggere ngelem wong sugih iku lahu namun mala alwadi. Jadi duwe wedhus sing ngebeki wadi, ngebeki lembah, ngebeki jurang. Mergo anggere wedhus. Artinya apa orang ning perkampungan. Lah berhubung ning perkampungan ketika ana wong sowan Nabi saya ini kelaparan. Dari Nabi yo wis kowe mara kono lho ning gone karangan kono, ning kono akeh sapi, akeh wedhus sedekah. Bareng wis dimanfaatno susune wonge keluwen iku saking rakuse sing njogo pateni. Untane dicok. Wastakulan padha nyolong sepung akeh ali bilang ngono. Saking dukane Nabi selawase niku nak nglakoni hukum kisos sederhana. Sederhana nggih dipateni mpun. Tapi untuk kasus ini Nabi nyuruh ekstrim, dipateni campur disalib. Jadi orang kedah dipateni tapi napa? Disalib. Kok kurang ajar iku zaman kelaparan juk tulung, bareng mesti ditulungi malah mateni sing nulung. Jadi ekstrim. Innama jazaa'ul ladina ini terus turun ayat niki. Innama jazaa'ul ladina mesti utahe piwales wong akeh. Yo haribuna kang padha merangi sapa alladzina Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane apa. Orang-orang sing merangi Allah lan Rasul di muharabatil muslimin sebab merangi wong Islam. Wa sauna lan padha tumandang sepung akeh sil ardi dalam bumi tumandang fasad dan ing kerusakan. Oleh dia kerusakan dikote toriki kelan medhot dalan begal. Walese wong sing prilakune ngono iku ayu kota yen to den pateni sapa wong akeh. Dipateni. Awi salat utawa den salib sapa wong akeh mergo ekstrem. Wis ditulung jebule mateni. Auto koto atau den ketok apa iki tangan-tangane wong akeh wae judul lan sikil-sikile wong akeh meni khilafin kan selang-seling. Dadi nek diketok tangane tengen ambek sikile iki kiwa utawa walian. Ai dihimpi tangan-tangane wong akeh alim lan ingkang tengen wae judul lan sikil-sikile wong akeh alis ro ingkang kiwa. Awin fauto di musnahno atau dibuang sapa wong akeh nek arti sang ibu. Jadi mulai riyen Nabi tegas. Jadi orang yang perlu kena sanksi ya kena apa? Sanksi. Kok ngawur. Aute awli tartibil ahwal krana nertibna pira-pira keadaan halah kondisi ahwalu halah kondisi falqat lumangkote pembunuhan liman kedhi wong kok tala kang mateni sapa man fakot halib loko. Jadi kan ngaten orang yang berbuat kerusakan di bumi itu dibunuh atau disalib atau dicincang selang-seling kan berarti ada ketentuan hukum 3 itu dibunuh, disalib, dicincang. Lah itu gimana? Falqat lumangkote hukum pembunuhan liman maring wong kotala kang mateni sekman fakot halib bloko. Yang hanya membunuh berarti ya hukumnya namun kisos, hanya dibunuh. Lah wasal butenya lebih liman kedhi wong kotala kang mateni sepeman wa aku dalan ngalap sekman almalang bondo. Jadi nak mateni campur garong disalib. Paham ya? Jadi nak mateni tok kisos. Nggih, nak mateni ambek garong salib. Wasal liman kotala wa aku dal mal. Lawal kot utawi ngetok tangan atau sikil. Jadi orang anti dipateni mau diketok tangannya atau sikil. Iku liman kedhi wong aku datang mateni jubuk sapa man almala ing bondo walam yaktul lan ora mateni sapa man. Kados maling kan hukumnya dasar kan apa? Diketok tangane. Lawan nafyu utawi napa? Nginggatno cara Jawa nginggatno. Nah cara bahasa saran jenenge merukul nginggatno. Wan nafyu ting nginggatno. Diinggatno king komunitas lho, diusir dari daerah ini jenenge apa? Cara mriki napa? Napa? Diusir. Ya. Ditunduk. Liman kedhi wong aku kang gawe ketakutan sapa man. Tukang meden-medeni, tukang provokator, fakot halif lho kok. Kala dawuh ikilah dawuh sapa Ibnu Abbas. Wa alaihi lan iku ing ngatasi dawuh Ibnu Abbas ashabi uti mazhab Imam Syafi'i. Wa sahu qalihi utawi luwes sahih dawuh Imam Syafi'i ana sulba sak temen nyalip salatan kan kaping 3 badal kopi sawise dipateni. Wa kilalan didawono koplo durunge kotul kala hale sithik. Wa yuhaqulan den padakno lan iki mon hukum ijtihad. Iki kabeh ulama ijtihad. Dulu itu kan dimusnahkan di napa cara mereka diusir, ditunduk. La wa yuhaqulan den padakno binafi kan diusir. Misale saniki kan mboten saged to nggih. Riyen kan wonten diusir teng Digul napa teng ngene Sumatera teng ngene Pulau Buru. Saniki kan pun mboten enten nggih kados Pulau Buru kok Nusa Kambangan kan men rame to. Lah sinten mriko yang sugih-sugih. Jadi wong sugih koruptor di penjara hikmahe gede. Kok dhisik ning Pulau Buru ning Nusa Kambangan gak ana wong sugih. Koruptor teng mriko kan akhire ra rame. Mergo akeh wong napa?
juga. Nah, mulane saiki ku diasingkan itu tidak cukup. Nah ini di ulama wa yuhaqu lantin padano binafi lan diasingno apa ma perkara asbah kang nyerupani apa ma ing nafi. Ditangkiri ing dalam nyiksa bayane menal habsi saking penjara wa kiri lan saliyane hati. Mulane iki keliru ya. Yang darani penjara itu tidak ada zaman Nabi itu memang tidak ada ya. Tapi zaman Imam Suyuti niku pun dawuh wa yuhaqu binafi ma asbahu fitangkil minal habsi wa jadi penjara itu zaman Nabi boten enten tapi ketika ulama-ulama dulu pun dawuh napa wa yulhaqu bin nafsi ma asbahu fit tangkil minal habsi. Jadi enggak apa-apa. Menjara itu jenis hukum napa ijtihad. Jadi hukum dasar zaman Nabi itu diasingkan. Nah diasingkan itu kan tersiksa karena pisah keluarga. Nah termasuk tersiksa adalah saat orang di penjara itu jenenge napa? Qiyas. Makanya ahli sunnah itu kan pegang Quran, hadis, ijma' napa? Iya, jadi kias itu ngoten niku. Jadi sesuatu yang enggak ada zaman Nabi dicarikan illatul jam. Illatul jam itu alasan kenapa begitu. Ya, jadi penjara itu boten enten. Tapi zaman Nabi wonten hukum nafsu. Jadi tiang nak zina. Zinane ghairu muhsan. Jadi misalnya tiang dereng kawin kok zina. Niku kan dijilid napa? Ping 100. Kalian taghribu amin diasingkan. Orang diasingkan itu kan tersiksa toh, karena jauh dari keluarga, jauh dari konco. Nah sekarang kan tidak ada diasingkan. Dunia Padang ini, bahasanya di Jakarta, Pak Lorena, untuk meriki. Bahasanya di Surabaya, Mekbus Patas, untuk meriki. Saya ini mandi penjara, mandi diasingkan. Ya mandi di penjara toh, wonten jurujine sama tuh. Ya diasingkan, gampang loh. Itu artinya apa? Itu jenis illatul jam'i. Tujuan diasingkan kan biar tersiksa. Dan sekarang tidak tersiksa karena jarak sekarang tidak masalah. Saya teng mriki tiang biduan nakal. Udah kok Jakarta biduan ki parek. Numpak kereta semungi untuk mriki. Nah, numpak pesawat malah hubungan dengan keluarga saged liwat telepon. Nah itu boleh. Itu jenenge apa? Istihad. Lah istihad, tapi istihad resikonya tinggi. Ini balik malih teng sekuler. Karena terlalu istihad, hukum baku akhirnya ra ono. Nah, itu malah repot. Jadi nak nuruti sekuler kelirune iku kok saking terlalu istihad, hukum baku mboten enten. Contohnya kayak maling zaman Nabi diketok tangane. Saiki diketok tangane iso ditawar ta ora? Butuhe kapok. Jadi rasa diketok tapi di penjara. Kisah sing digenti hukum Islam nak tenggene negara modern pakai hukum positif sing digenti kan mon kata to. Hukum pembunuhan kata-katanya mau diganti apa? Penjara. Hukum maling diganti apa? Penjara. Hampir semua hukum sanksinya kan mau diganti apa? Penjara. Lalu terus ulama khilaf, apa itu tidak pakai hukum Islam apa enggak itu? Terus yang repot zina. Zina nasibnya mulai riyen buatan ada kebenaran. Nabi itu anti zina. Sampai istilah Quran wala taqrabu zina innahu kana fahsyatan wa sa'a apa? Sebelum zina itu sangat jorok, sangat jelek. Zaman Nabi ada hukum zina. Ini zina muhsan dirajam. Ini sing Nabi menangis tunggal kasusnya Ma'is. Di Ma'is itu seorang sahabat sing selingkuh. Zina riyen selingkuh kabeh. Mulane darane zina napa? Muhsan. Akhirnya dihukum mati. Nabi menang. Ketika era modern, zina teng negara Islam teng pundi-pundi niku mun ngangge hukum sakniki. Iku wae sakniki teng Indonesia malah nganggone delik pengaduan. Dadi nek sing korbane gak ngadu ya ora masalah. Oh, ya rata-rata gak ngadu. Dadi gak karo-karuan. Di zina iku pancen misteri pangeran. Mulai riyen nak pembunuhan kan wong sepakat itu kriminal to. Zina ora. Wong ngono kok kriminal, mau gelem. Dadi wong Islam dhewe janggal darani kriminal. Gelem kok kriminal piye to? Jadi tergantung hak biasa. Artinya dianggap hak biasa sawangan istighfar iku bar. Di zaman Nabi boten, zina itu dianggap kriminal sosial, jadi dianggap pembunuhan. Ini kalau tak cerita zina, jadi dianggap pembunuhan. Mergo gara-gara perzinaan ana ikhtilatul ansab. Nasab menjadi tidak jelas. Siapa yang tanggung jawab terhadap anak itu tidak jelas. Jadi pembunuhan. Dianggap pembunuhan karakter. Mulane ketika Imam Nawawi sampai nak ngasih tafsir Munir, kata zina itu diapit dua kata pembunuhan. Nggih. Kata zina itu diapit dua kata apa? Pembunuhan. Itu dengan surat Isra
Pertama kan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Terus kok kedua bakas zina, wala taqrabu zina, terus menyangkut pembunuhan malih. Wala taqtulu. Jadi wala taqtulu awladakum min imlak, pembunuhan pokoknya. Terus nomor loro zina. Terus dibakas pembunuhan malih. Niku wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Itu ngendikan Imam Nawawi, kenapa pelarangan zina itu diapit dua pelarangan pembunuhan? Yaitu pertama Allah ngendikan jangan bunuh anakmu karena takut kelaparan. Terus nomor dua, jangan berzina. Nomor tiga diulang lagi, jangan membunuh orang yang tidak bersalah. Kenapa pelarangan zina diapit dua kata pelarangan pembunuhan? Itu ngendikan Imam Nawawi karena dosa zina itu sama dengan pembunuhan. Enggak dong, geng. Anak pranikah itu nanggung itu selawase. Saat ini cara Jawa anak jajan saat. Lah anak zaman tak kelani sarkem Gus, agak ada anak. Jadi repote ngoten wong nek wis ora agama, iku ora dipertimbangkan, agama diakali. Iku nek ada anak Gus, iku nanti anakku. Lah masalah ngene lho. Iku wis kuweton, aku iku setan lho. Dadi kena dadi kene ana takok ngono kuwi wis ketok setan. Jan awal wedi zina perkara moh dia anak. Kan ngeten lho, zinane zaman akhir sing pantangan kan zina sing akibat anak. Berhubung pancen faktore wedi anak. Nek wis mantep nganggo kondom, utawa mantep nganggo pil ya zina tenan. Wong awale zina wedi perkara duwe anak. Ora ana pasal wedi pangeran. Lah nek ora wedi pangeran ya anak ra anak wedi. Jadi agar ana takok ngono kudu bejate pikiran. Nah zaman kuno, zaman Nabi, wong zina wis tertib, wis dikuatir di anak. Artinya wis diperhitungan sosial. Saiki wis ora. Wong iso disiasati nganggo pil. Mulane wonten ulama ngendikan, kula nu gadah sanadnya. Danten guru-guru kula gadah sanad. Kaifalau adroka zamanan. Jadi segene tiang-tiang alim wonten sanad napa? Kaifalau adroka zamanan. Bagaimana kalau Nabi itu menemukan zaman ini? Hanya satu zaman yang sudah dirubah. Ini penting nih. Kaifalau adrokan apa? Zaman. Itu tunggalnya misalnya ini, tingkat kriminal. Dulu itu orang nakal ya ada. Tapi dulu orang nakal itu masih jujur. Misalnya kasus ngeten. Perang zaman Nabi. Abu Jahal itu terang-terangan ngetokno kafir. Abu Lahab lu ngetokno kafir. Jadi di sing Musa, di sing Qaca jelas. Ujug-ujug kono zaman sing saiki. Kiai musuhan mbek kiai wong Islam mbek wong Islam musuh ora jelas di musuh kanca ora jelas kon kanca. Terus saiki lha klirune kiai sing terlalu fanatik kitab lu ngono kok ana fatwane. Zaman Nabi ana fatwa jelas perang, wajib jihad pancen musuhe ya jelas yo kafire ngetokno kafire jelas mati demi kafir. Lah saiki artinya apa? Hukum Quran hadis bisa rubah gara-gara itu. Semua ulama teng daerah Pantura nganti teng Mekah teng Madinah wonten sanad yo kaifalau adrokan apa zaman. Mergo hukum mesti rubah. Lah kok saiki ada ngotot fatwa jihad. Di zaman Nabi kan jelas musuhe sapa balane sapa wong kafir ngerek gendera kekafiran. Demi Lata lan Uzza aku merangi Muhammad. Nabi yo ngerek gendera Islam. Lah sakniki sing mbok musuhi sapa? Kuwe tambah fanatik kebenaran, korbane mesti wong Islam dhewe. Contohnya gampang, misalnya Mustafa fanatik, caran bodoh sing bener ku seloso. Fanatik seloso tetep sing mbok salahne wong Islam dhewe, rupane Muhammadiyah seneng. Tambah fanatik hukum mesti dulur dhewe sing dadi korban. Saiki Rumanto misalnya fanatik maca Quran sing bener ngene, korbane ki desa macane ra ngono, macane ra kok. Mesti wong Islam dhewe ya ora. Dise ora anggere hukum dilakoni korbane wong kafir. Saya kok ora hukum diwae ngerbok lakoni korbane kancam dhewe. Kowe Fatma wong lanang kudu mandi korbane madun lho ora mandi. Ya ora. Artinya apa? Zaman sangat rubah. Dulu itu kalau hukum ditegakkan niku wong fasik sing dadi korban. Saya ora iso. Kita tambah fanatik hukum si korbane kancam dhewe, tanggam dhewe. Mane Ibnu Katsir sekolah ning ngendikan ilmu rasa mbok nggo ilmu nggo takorup iku rasa mbok nggo. Mergo anggere mbok nggo mesti monis kancam dhewe. Nah contoh gampang, misalnya Mustafa mbek Rukin ngaji muin. Syarat salat sah piye? Macane Fatihah sing bener tumak ninae. Bener mesti ae standar salat sing sah iku macane Quran bener tumak ninae. Engko ada musala gak bener. Mergo macane Fatihah gak bener. Sing sitok gak bener tumak nina. Kuwi ndeteli hukum zakat.
zakat ngene-ngene. Kok terus ngukumi kowe iku zakat ora bener. Mergo nisope ra pas apaan. Engko dalan hukum haji yo ngono. Haji wong ku rasa, mang pakaian ihram kok ngono. Muter Ka'bah kok muter gilingan. Artinya apa? Semua hukum yang kita dalami itu pasti korbannya dulure dhewe. Paham ya? Makanya ketika Imam Ghazali hukum itu kudu go takorup ila Allah. Nah ora ya nggo fatwa. Lan kula wong alim lara tau fatwa. Aman tang arah ketemu kula nek fatwa. Kula sampean takok nganti mati kula ditembuyang-guyu. Wong kula nu wis bareng liwati level fatwa niku. Tapi baru lulus, Pak. Mun tak dhuwure iku. Mergo repot, mesti korbane dulure dhewe. Lah iki jenenge kaifa law adroka napa zamana. Bagaimana andikan menemukan mergo hukum mesti rubah. Nggih rubah ngoten iki. Tahu-tahu yang mengenai kulo ini cerita nyata. Zaman bapak kulo jeeling. Bapak zaman tesih kerso jadi takmir masjid, jadi anyaran nyai. Bapak itu dinaruhan tuh mantu. Kulo menangi bapak si aktif dari kepengurusan takmir. Itu punya kebijakan napa jenenge maca tartilan Quran cara mriki darusan Quran di masjid. Itu kan pakai speaker sampai jam 11 malam. Itu banyak kiai fikih berfatwa itu tidak boleh karena taswif. Memang kalau temuin kan jelas ya maca Quran sing ngramenilah hukumnya haram. Mergo gaguti yang itu jelas di fikih itu banyak begitu. Memang saya tahu takbirnya begitu. Tapi bapak tetap ngotot ketika wonten seorang ustaz sowan, Pak Yai. Niku apa ndak taswif? Padahal teng fikih diterangkan tentang kitab-kitab maca Quran lah nak ngrameni ya tetap haram. Tapi bapak enak. Aku yo ngerti hukum niku yo percaya. Tapi kowe wani perkarane ambek kiai. Kowe ngerti nek kiai ora njoto sanapian. Saiki wingi ku ana tangga nanggap ketoprak sungi. Kowe wani ngloroi. Ku ngloroi wong dolim dijotosi. Itu yang harus kita pikirkan kena fatwa. Ujung-ujungnya Ruhin wani ngukumi Mustafa wani ngukumi Madun mergo padha kiai ini. Paling perempal-perempal tok. Mulane kiai seneng fatwa. PKB salah, P3 salah wani. Mergo ngukumi wong puwe dhewe salah juwotosi diantemi watu loro. Artinya apa? Podo-podo hukum kan mesti seneng ngukumi kiai. Mergo ora ana perlawanan. Ngukumi wong dolim mani. Kowe nak muni kiai ku ora kena dintut. Ora ana apa-apa, wong kiai rata-rata nyepuro. Jajal kowe perempal-perempal sarkem kudu dirobono, pinggire sarkem kok gak diotosi wong. Padahal jelas-jelas mungkar iki mboten. Kowe wani ning Bandar Togel wong sing terkenal Togel, terkenal Tombok. Pogel, sampean wani ngloro, iku haram. Wis ngono iku ora kena dintut. Pogel ora wani ki, mergo karuan rai preman, rai mabuk mesti njotosi. Tapi nak trimo Ruhin salah omong ta salah ucap. Kiai omongane ngono, wani ki nyalahno. Mergo kira-kira ora diaki juga. Ini artinya apa? Ada keputusan fikih tapi juga harus ada kearifan. Lane dari Bapak pengajian di masjid itu tak lereni maca Quran. Syaratnya iku mau nek ana ketoprak nganti sungi kowe wani ngloroi. Dadi adil. Quran ya mbok loroi ketoprak ya apa? Mbok loroi. Lane kula ngerti ini ya mun ilmu ke Bapak pedi mon. Wonten tiyang ngloroi kula. Gus jenengan kiai kok sering dalan-dalan tempat pasar raketan ben. Apa? Lha ben. Alasan ora alasan ben ono. Ya tak takoki ngoten. Kowe wani ngloroi rentenir sing pasar-pasar. Nyake ibang tidel rentenir. Kowe wani ngloroi. Mboten wani Gusti ngoten iki kula dijogo dilek ya. Kowe wani ngloroi aku mergo keyakinan aku apian. Mulane kowe nek dadi kiai diloroi wong kudu pede. Berarti kowe diyakini apian. Kudu wani komentar mergo apian. Wong wani komentari. Banawi kok dhisik Golkar wani, mergo Banawi apian. Kiai iku kok pede mergo apian. Desal kowe ngloroi wong sing preman-preman do pede wani ya. Botol itu. Tawarai itu ilmu kelas tinggi, ilmu kearifan nih. Di artinya apa nak kowe sik diloroi wong berarti dia dianggap apian. Ku ngloroi wong preman mesti mikir. Iku jenenge ijtihad. Wakilan didawono wayu hakulan den padakno binafsi apa mas bau kita kemen habdu wa wiri. Dari kate mongkon-mongkon KPL jajal matur tegese tiwales sing wis liwat lagu minggu tetep ke wong akeh izin keinaan dulun tegese keinaan. Orang yang perilakunya perusak itu duwe keinaan di dunia ing dalam dunia. Walau gumanu ke wong akeh akhirat dan akhirat ada bende siksa adimun ingkang banget.
Wa ta'adzabun azimun wa adzabun harikum siksa neraka. Ilal ladina tabu kecuali wong sing tobat minal mukharibina sangge wong sing nglakoni penyerangan kabeh wal kutok lan pira-pira preman ngomong tukang begat sampai kote kutok min qabli antak biru dirungi yen to kuwasa sira kabeh ali ing atase wong akeh palamu kok ngerti sira kabeh ana wa ghafur rahim. Orang-orang yang sebelum diadili sudah tobat itu berarti Allah nyepuro. Jadi orang-orang tobat sebelum diadili Wafurun nyepura lagu maring wong akeh mak perkara atau kang wis nekani sapa wong akeh ing marofi muterulas dihitan wong akeh. Jadi ini pokoknya orang yang bertobat apapun salah ya nak akhirnya tobat ya fa'lamu anna wa ghafurur rahim lan wong akeh. Abaro nembungna sapa Allah bidzalika lan mengkono-mengkono mengkopi takdiru alihi. Guna pala takuduhum lawan tanpa takbir pala takuduhum. Mongko aja ngekat sira ing wong akeh. Liyu fida supaya maidayu takbir ana sak temne kelakuan. Iku laku tu ora gugur ani saking wong pitaubat iki lan tobaté wong apa ilahu dudu kecuali hak-hake Allah. Duna hukukil adamin ora kok hak-hake anak Adam. Dan ulama nu pinter tenan, jos tenan. Imam Suyuti nyen pinter. Imam Suyuti saking kasone ngaten. Imam Suyuti itu kan mazhab itu kan 4. Ini ku mazhab Syafi'i, Maliki, terus sinten? Hambali, terus sinten? Sinten pertama itu kan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Paling sepuh itu Hanafi. Saking hebat Imam Suyuti itu mulai cilik kados Imam Syafi'i. Jadi hafal Quran umur 7 tahun. Umur 16 tahun hafal Muwatta. Saking hebat penggemar itu keberatan mazhab 4, apa ditambahi mazhab 5. Jadi itu ditambahi Imam sinten? Suyuti. Tapi beliau ngendikan ta'adduban mak Syafi'i. Aku gak enak ambek Imam Syafi'i. Jadi beliau itu lahir tahun abad 9, sekitar tahun 900-an. Tapi beliau milih anut Imam Syafi'i dibagi mazhab piyambak. Nah ini termasuk contoh pengaliman Imam Suyuti. Kan dawuh Allah ngeten nggih, foto sithik-sithik nggih. Istilah pengiran kan ngeten. Orang yang tadi kan ada cerita pembunuhan nggih, pembunuhan dan garong. Jadi yo garong yo mate. Nah ini kalau berarti maling ya. Tadi kesalahannya orang tadi kan ya garong. Garong artinya apa? Mengambil harta. Ya sitok-sitok nggih. Kesalahannya orang tadi kan garong. Garong artinya apa? Mengambil harta dan membunuh. Terus Allah ngendikan kecuali kalau mereka tobat. Tadi kan diceritakan orang sing garong lan mateni kon ngukum kan wonten intine kon ngukum. Kecuali kalau mereka tobat. Illal ladzina nah, ketika mereka tobat, iku Allah tilai fa'lamu anna wa ghafurur rahim. Ngerti yo nek Allah akeh sepurane. Iku nek cara maksud ile nafsiri iku ora Allah. Berarti sing disepuro sing terkait mbek Allah, mergo Allah ghafurur rahim. Ora ana cerita anak Adam ghafurur rahim. Artinya apa? Sing terkait harta, yo kudu dibalekno. Paham kan yo? Diku diutang, iso istighfar ke pangeran sing urusan Pak menyulahi janji semua tetep kudu dibalekno. Mergo awak akeh sepurane iku ban Adam. Paham ya? Dadi sing akeh sepurane iku Allah, ora kok Adami ini lho, maksud paham ya? Artinya apa? Sing terkait hak-hak Adami tetap kudu dibalek. Paham ya? Jadi mulane niki nyekei paham annahu la yasqutu anhu bi taubatihi illa hududu wa duna hukukil adami. Jadi yang bisa gugur dengan tobat itu hanya hak-hak pengiran, ora kok hak anak Adam. Paham ya? Lagi maksud itu terpukul. Wong nak ngerasa ngalim mulai dhisik pukul. Kaza zuharoli walam arok manta aradullah. Ini sing paham aku tok wong liya ora paham. Artine pokoke. Kaza kau mengkene zuharo pertelo kendali kedhe ingsun. Walam aro lan ora tau ngerti ingsun man ing wong tak arado kang nginggung-nginggung semuanya lalu maring ora hukum. Ora tau roh wong sing paham koyo ngene. Mulai dijak wong pinter pokro. Dadi kada duraroli walam aro man tak arado napa? Lagi. Pancen jos tenan. Wong alim pancen ngoten. Kula ada cerita tentang hikam ya persis ngoten iki. Yang ngarang hikam kan jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ditangkleti tiyang. Kan wonten ayat qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Hikam kan tetep ngotot. Wong kudu bunga krana Allah, ora oleh bunga krana nikmat. Nah, bunga krana nikmat enggak pun ora ana nikmat. Jadi makom hikam wis bungae krana Allah. Cek nikmat, cek balak, cek neraka, cek swarga seneng mbek Allah ora urusan soal makom hikam ngoten. Wis tangketi. Mbah, wonten ayat sing nunjukno wong bunga mbek nikmat wong angsal niku kul bi fadlillahi wa bi rahmati fabidzalika falyafrahu. Tapi hikam enak. Lah ya iku makome wong-wong. Falya prahu ada mirip jamak. Falya prahu mongko bunga sapa ngakeh.
Nabi gak mlebu ngakeh iku, makome khusus. Dene terus didalu kulillah sumadarhum fi khawdihim yan abu nama komen Nabi sing kulillah sing. Jadi pancen yo tenan, pancen saya itu berkali-kali ya neliti Quran, pancen beda. Jadi satu ayat itu diniati. Ya satu ayat apa? Diniati. Saya punya contoh lain kasus niki. Allah kan ngendikan orang sing garong lan materi nak tobat, iku Allah akeh sepurane. Lho, sing akeh sepurane ra Allah. Lah hak adamine ra gak dibah. Berarti hak adamine tetep dari Imam Suyuti oleh gawe kesimpulan berarti hak adamine napa? Tetep. Mana ki ngono Mas. Dadi nek ana wong diutang kowe, Islam ngene. Nah aku gak popo, tapi tetep disarung bojone popo kan. Wong itu kan rapati kuat to. Dadi sing diutang terus GR, ta ora kasih sahur. Mustofa ikhlas urusane duwe bojone. Bojone mesti rapati ikhlas ngomong wis. Oh itu. Artinya redaksi itu menyiratkan sing ikhlas Dik. Nang kula ora seneng ana kiye seneng ngilihan mobil. Kebiasane kaji-kaji ku lomo, wong lanang kecenderungane lomo, tapi wong wedok ora mesti napa? Lomo. Lah kadang dunya wae sing wedok, sing lanang numpak. Nah, dunya sing wae sing lanang sing ra masalah. Terus wonten malih contoh nggih. Ini cerita wong alim. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu napa? Aduun. Itu kan rata-rata ulama ngerti ini kan setan itu musuh, maka posisikan dia sebagai apa? Musuh. Ini nak dari Imam cara sing aran Hikam, cara Imam Ghazali ulama-ulama sing arif mboten. Ja'alahu laka mahbuban, fakun habiban. Di Allah itu memposisikan diri itu kekasihnya orang mukmin. Jadi walladzina amanu asaddu hubbal, karena orang mukmin itu sangat mencintai Allah, itu dengan sendirinya setan jadi musuh. Orang kok kowe berundang-berundang memposisikan setan jadi musuh. Lah setan jadi musuh kowe dhewe ora balane Allah apa? Nggih mboten. Contohnya gampang ngeten. Kowe ra wong ayu kan nafsu. Wah setan tak turuti ngene kok apa? Setan terus bertundang itu berarti kowe ya musuhe setan ya musuhe Allah. Kowe musuhe setan mergo nyatane ra kegodha. Berarti kan setane gak sukses lho. Tapi yang musuhnya apa? Kira itu bekotor-kotor, wis jadi titai pangeran, zinalina subuh jawati minan nisa. Lah sing bener piye yo gak ngono. Wah, aku nak nuruti nafsu iku anut setan. Tapi wis takdiri Allah, wong ku nafsu mbek wong wedok, tapi demi Allah nafsu iku tak tinggal terus ya. Sing bener ngene, ora kok pertuntang-pertuntung. Ora kok pangeran tersinggung. Kowe wae penantang titahku. Wis tak omah ngomongi nak zina kita subuh jawat minan nisai, wa baina. Paham nggih? Dadi tujuane pangeran ngoten niku. Dadi setan dadi musuh mergo wong mukmin dadi kekasih Allah. Dadi ora kok pertuntang-pertuntang lawan setan niku mboten. Paham nggih? Dadi walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Wa tufidu wa akhudal mal wa alam. Fa idza qatala mongko nalikane mateni sapa wong wa akhudal ngalap sapa man al mala ing bondo. Yuk tal mongko den pateni sapa man. Ketika kejahatan mateni lan garong dipateni. Wa itu ulang den ketok sapa man wis kabina ora den salih sapa man. Bahwa tawi iki ku asohu qaula isabi. Asohu qaula isabi luwih sofa-sofa dawuh loro Imam Syafi'i. Wong kita wae kadang dawuh loro. Wala tufidulan ora mai dari foto batu wong badal kudrati sawise kuwasa ali ngatasi manusiaan babar pisan. Bahwa tawi iki asohu qaula iki. Luwih sofa-sofa dawuh Imam Syafi'i. Dawuh loro Imam Syafi'i dan kelan alam.